klangeni kuwi yen karo awakmu kuwi. Sik kok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbah Wir, Mbah Wir. Mbah Wirya. Danang Sutawijaya. Iya. Niku anu lho Pak Jan, kula niku terharu kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh Pak. Ditutkan. Iya ditutkan terus digenderi dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh Pak sampean. Iya kaya ngono kuwi le gemati karo sampean nganti kaya ngono. Iya. Direwangi bapake mayang ora ditabung. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi sinden kuwi. Betul Mas. Ngono kuwi sing apik. Ya ampun manis Masya Allah. Bocah edan ora winong ora. Oh, mulane korbane akeh. Lah modele ngene tak jaga jarak kan. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh ya kan, Mas Danang manis banget loh orangnya. Imoet. Ya nong dibawani nong, apa kaya apa? Nggih. Jaranan dangdut kreasi Tungtak dada. Ayo. Jaranan kok. Ora kuwi sik bawa kok ya. Oh, bawa. rineng kaindaing beksa Nenonanu senterewe jaran pegon luwes gemas nuju prana Winong Lembang ki Pak sapa langsung maju lho. Oh, Pak Sumarno. Iya Kak. Pak Sumarno, Pak Sumarno nggih. Pak Sumarno Nggih, Pak Kalian Pak anu kami tuwa. langsung maju. Nggih wonten dawuh napa Pak napa anu ajeng nyang Kayak arep pipis. Oh. Kula ngene Oh, maju lho tenan, kok kok. repot-repot Maju tenan, kok. mriki Wes. lho, Pak. Ya Wes. ampun kok ngertos nek kula niki kok sajake butuh disengkuyung. Apa? Iki wedokan ngentekke omah ngentekke sawah ya iki. Mboten. Wong arep ngrekam kowe kok. Ayo. Oh, nggih. Tresno sik nong ayo. Pak Sumarno lho iki ngematke lho Pak Sumarno lho. Pinter agawe brangta sinden winong tulung agung Tak kira sinden ganyong. aja nganti ninggal tresno Inggih, mbok menawi Pak Sumarno badhe paring dawuh utawi kados pundi, Pak? Kados pundi, Bapak? Napa? Badhe dawuh menapa? Nggih. Aturan pinarak mriki, Bapak. Nggih. Monggo, monggo. Nggih. Nggih, salim dulu ya, Pak. Masya Allah, kok piyayi kok bagus loh, Masya Allah. Jan. Ojo Gede ngece dhuwur loh, kowe, Jan. cah cilik ngece wong tuwa. Mboten, Pak. Saestu jenengan niku bagus lho, pun. Mesti pun sepuh kok tesih
kelihatan Pak, bagus gitu atos-atos loh. lho. Pak, atos-atos lho, Pak niki. Mas Dalang potong. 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 Honore potong, Mas. Niki to. Lah kok dipotong? Nggih. Oh, Lah siap. kenapa, Pak? Nggih. Hati-hati niki kali rayap pun ganas niki. Loh, Ganas Mas Gareng. kok dipotong kenapa, Pak? Nggih. Wong tukang syukur. Iya, piye Mas? Jangan Nggih. Kulo dipotong. nek- Saya nggak Ngoten, ngapa-ngapain. nggih. Pripun, Pak? Sepindah Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dalu niki Mas Dalang CS. Mbak Kesi tesih emot kawula nggih. Nggih. Senajan jane kula meh ndendha Mbak Niken. Lho, sik. Nggih. Nih. Ngeten Pak Gareng. Kula niku rong bengi rasa turu gara-gara Mbak Niken. Saestu. Manuk jenengan rong bengi kula sesasi perkara mikir iki kok pian malah. Aku ki marang sasi perkara mikir utang. Nggih. Wes gara-gara Mbak Niken ora rasa turu rong bengi tenan. Nggih, dos pundi to, Pak? Ngeten kula critake. Nggih. Mpun dados kalih Mas Cahyo dintene Sabtu malam Minggu. Niki sidane nggih keluarga kula sing saking Tasikmadu mboten sios mriki, Mas. Oh ngaten. Nggih, nek malam Minggu kan libur. Nggih. Niki gandeng malam Setu nggih mboten sios mriki. Jane apa malam Minggu dulur jenengan sing Tasikmadu saged mriki. Mriki, tapi kula niki malah alhamdulillah. Lah, jane malah sae lho, Pak. Lah ora Dulur jenengan benjing kan mriki, wong kula benjing prei wayangan melih, pripun? Oh ngoten, cocok niki. Kula nggih prei. Ngeten Mas Dalang. Nggih. Saat niki kan Pak Sumarno. Insyaallah mangke sanes wekdal nggih. Gantos Pak Sarmani. Nggih. Oh nggih. Oh nggih, Amin. kula dongake ngoten Mas Gareng. Amin. Nggih. Ngeten kula wau lagune napa mawon Mas Dalang sing dereng diayahi Putra Nusantara nggih. Empun. Empun wae. Saya pun kula dhisike. Gugur gunung sampun, mari kangen sampun, sinom sampun, lumbung desa sampun. Lah lumbung desa aku ora krungu mang. Ayang-ayang sampun niken wau. Sampun Pak Lumbung Desa sampun. Sampun Nggih. full. Ngoten. Nggih. Caping gunung kersane Pak Sumarno saged nderek caket kalih mbak-mbak sinden iki. Dos pundi Pak Sumarno? Ngoten nggih. Caping gunung. Nggih. Sing dereng sinten Mbak Sinden sing dereng sinten? Kabeh niki dereng nembang niki. Dereng sinten? Nggih. Sing Dereng cilik. ya, Pak. Sing cilik wayune niki sinten niki? Oh, Birgita. SMP kelas Siji. Tunggal. kelas tunggal. Oh nggih. Nggih ini ngetekke guru 5 lho, Oh Pak. nggih. Nggih. SMP sampun mamah pacar. Niki kersane caping gunung sinten mangke sing sinten Mbak? Niki Vino. Ngoten jenengan nggih. Nggih, caping gunung riyen. Nggih. Nggih, dos pundi? Nggih, caping gunung. Nggih. Napa mlih, Pak? Pun mumpung niki sing do melek, mengki sedelok meleh ngantuk lho. Oh nggih, pun tapi matur nuwun. Wah, Pak Sumarno ngersakaken napa? Caping gunung napa helm kota? Oh saenten iki. Oh, sak piyayi kaya ngono lho Pak Marno ki piyayi jan nyantai tenan pun to nderek pun sak wontene nggih. Anggo caping gunung. Anu bukan nong, ayo nong, caping gunung nong. Ayo nggih. Nggih. Yo. Dek jaman perjuangan jare kelingan anak lanang
Pruntus niki napa? Sampun nulung, Pak. Keringetan. Saya Nggih. sangat nggih, saya sangat 13 menika. tahun wis ora tau nyanyi malah. Masya Allah, Bengi-bengi tapi tengah saya sangat weekend. Pak menika matur nuwun, Niki Pak. dilajengke Setya Tuhu Mas Dalang nggih. Inggih. Nggih, tak Oh, kula sak- tak ngentekke niki.